Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana apabila ada seorang yang tidak sholat akan tetapi beliau selalu mengingat kepada Allah? Niku ingkang setunggal. Ingkang nomor kalih, bagaimanakah sholat yang benar-benar sholat tidak hanya kita melakukan akan tetapi pikiran itu masih belum kusuk, tapi masih harus mengingat hutang dan lain-lain. Mekaten matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Matur nuwun sumangga dhateng Bapak Kyai kang sampun paring medal. Kula asli Lare Pakel, Pak. Dadi asli mriki. Nggih, asli desa mriki. Desa Pakel. Nika nderek nyuwun prisa sawetawis secara singkat kemawon. Pak Kyai kan kula wau ndawaken kuwatah ilmu tasawuf, Pak ya. Ilmu tasawuf sawenèhing ilmu wonten malih ingkang dipun wastani ilmu filsafat nggih. Ilmu filsafat. Mbok pilih antara ilmu tasawuf kaliyan ilmu filsafat menika wonten gandeng cewengipun. Pramila kula nyuwun berdas saking sawetawis secara singkat kemawon. Wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Wasana billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iku mung aran mawon. Filsafat niku secara intelektual. Tasawuf iku secara Quran. Cara desane ilmu tuwek. Desa. Basa dewasa lho ya. Ilmu tuwek utawa ilmu sejati. Cara kitabe ilmu tauhid utawa ilmu tasawuf. Sing fungsine, definisinya, takrifnya ilmu sing kanggo mengesakan dhateng Gusti Allah. Sami mawon, Pak. Setahu saya filsafah itu ilmu yang membuka daqaiqul asrar. Ilmu sing mengenalkan tentang rahasia-rahasia Allah di dalam nama, sifat dan zat itu. Nggih, sami mawon. Nggih. Ada lagi? Panitia mawon, monggo. Kula manut mawon. Kurang bantal yang geduk. Ngapuntene Gus, niki nggih nimbrung. Kula kinten iki anggapane awak dhewe niki sekolah nggih. Wonten ingkang TK, SMP, SMA, perguruan tinggi lintelalah ingkang nyepeng mik niku TK. Dados niki mengke upami pitakene niku Banyulan nggih. Ngapunten nggih, amarga TK sipate kan guyon. Sak sampunipun midhanget menapa ingkang dipun dawuhaken Gus Muklason. Nek kula pribadi jane Gusti Allah kuwi setengah ajak guyon nggih. Liring ngeten. Gusti Allah niku ngutus elingo karo aku. Ning wonten iku nggih ugi nyiptakaken nafsu gen lali karo aku. Keranten ngendikane Gus Muklason wau sedaya niku kan Gusti Allah. Kados napa ingkang dipun wedharaken Sunan Kalijaga wayang ringgit kulit nggih. Sedaya lelampahan niku ingkang nyepeng panguwaos kan dalang. Semanten ugi gebyare donya niku sedaya wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kula wastani guyon niku elinga karo aku makhluk. Ning wonten iku ugi diwujudaken nafsu ben lali karo aku. Lah bingung ning ngeten iki nggih. Kon eling ning ciptakne sing ndadekne lali. Kados wau dipun indakaken sekabehing kahananing donya wujud ning donya iki wujudku. Ning kuwi dudu aku. Lah lek cah TK bingung kula niki. Bingung nggih.
Leres toh, leres jan bingung saestu. Ning sasampunipun midhanget menapa ingkang dipun dawuhaken Kiai wau nggih sekedhik-sekedhik niku senaosa dereng dlangap paling boten sampun mirengaken. Napa ingkang dipun ngindakaken ayo eling, mergo lek eling kuwi engko lek terus eling iso uga ning kono iki nuwuhne ayem. Lek ayem tentrem sing jelas sauntarane le eling karo lali karo utang nek diwastani swarga donya krana atine ayem. Ngoten Gus nggih. Nggih. Ingkang perlu kula suwunaken pirsa niki saumpami niku mengke janda eling kalih Gusti Allah. Niku mengke nek pun sedo ngoten niku napa nggih kinten-kinten niku peteng dedet lan mlebu neraka. Kamangka lan neraka niku kan geni murab-murab nggih. Terus nek Gusti Allah niku kagungan sifat welas asih maha pengampun. Lah niku mengke dos pundi nggih. Ngaten mawon Gus sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Pun niki memang kados Gusti Allah ndagel. Lah piye Gusti Allah ngongkon awak dhewe nyembah nang dheweke tapi lah nyapa kok ngutus iblis kongkon nggodha. Lah ngoten nggih. Wis niki sejarah. Ning Quran Gusti Allah dawuh Adam dalem Gusti penaa urip nok nggone surga negeri kene. Utos. Kula pingin napa mawon tanpa soro-soro teko dhewe. Lah ngoten nggih. Jenengan kali kula roh iku Pak. Waktu ning ngalam kandung. Bayi iki ora melu-melu soro, pengin nutrisi teko dhewe. Bahkan ketika saat dilahirkan sudah disiapkan Gusti Allah kendi loro monyor-monyor. Asi. Nggih mboten. Bayi gak usah njaluk ngombe susu, dikai dhewe wis. Tapi ngene Dam, kuwi tak kandhani siji nek kuwi ngelanggar kuwi tak usir teko negeri akhirat yaiku surga. Nggih kula janji. Wala taqrabah hadhihi sajarah. Jangan kau mendekat pohon iku. Kuwi nek mendekat makan tak usir. Iku lak Kanjeng Nabi kan sudah dikasih tahu Gusti Allah, ya ta? Jenengan sudah berjanji waktu ruh niki belum ditiupkan Allah ning jasad, jenengan iki wis janji tidak akan menyembah, tidak akan memuja, tidak akan beriman, tidak akan bercinta kecuali hanya datang Gusti Allah. Boso jenengan mlebu akil balik. Gusti Allah nyeluk nafsu. Rene asu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalah. Tak ujine godhong ijo iko. Biyen niku dhek janji gak akan menyembah kecuali nang aku. Gudon. Kira-kira Dewi setia nang aku apa gak? Iblis pada waktu itu ditimbali dening Gusti Allah. Iblis, aku wis kadung ngetokno ayat sing rupa wa id qala lil malaikati inni ja'ilum fil ardi khalifah. Kanggo jawab ini Gusti Allah ndadekno manusia di bumi ini nanti untuk menjadi pemimpin. Niku kan Nabi Adam kan belum dijadikan. Nah ngoten nggih. Rini yo iblis au iblis. Sendika dawuh Gusti. Tak ujine Adam lewat awakmu. Caranipun piye carane Adam iku mendekati pohon khuldi. Terus mangan. Biar kekosir. Oh siap. Akhirnya muncullah
Dawuh Gusti Allah surat Al-Hijr ayat 340. 39 ngomong ngeten. Gusti, berhubung kula pun sampean dapuk sebagai kawula ingkang khianat durjana, kula nyuwun dua hal rekom jenengan, izin jenengan. Apa iku Blis? Setunggal, kula aja dipateni sampak dina kiamat. Oh iya, tak tangguhno. Nomor kalih, Gusti, iya apa? Sampeyan ijini kula tak nggodha Adam lan anak putu Adam, tak sesatno di atas jalanku. Oh iya, gak apa-apa nek iso. Wis Pak. Iblis glunuk. Dam, piye kabarmu Dam? Apik-apik wae Iblis. Ya apa awakmu? Ngene, aku mari ngadep Gusti Allah tentang pohon khuldi. Oh iya, aku mari dikandani. Ngene. Khuldi ku artine apa? Kekal to? Iya. Nek awakmu gak mangan buah khuldi, kuwi gak bakal kekal ning surga. Loh, masa ngono? Dawuh Gusti Allah gak ngono kok. Aku justru nek makan aku gak kekal. Jadikan aku sebagai penasehatmu. Kuwi tahu toh, aku sebelum diceluk iblis jenengku iku Ajazil. Pimpinane para malaikat. Gara-gara gak setuju iku lho aku nyiptakno awakmu, aku diceluk iblis jenengku. Oh, ngono ah. Ya. Hek ta, Iblis. Buah khuldi kono apa ni sih? Wis ta, nyedek tontok entok nih, ojo diambil. Kui kan nek sampak mangan kan diusir katanya. Nek jarku kekal iku nek sampean gak mangan gak kekal. Oh iya. Ambek Hawa. Akhirnya glunuk. Dengan adanya mendekat mesti kepingin. Nek wis kepingin mesti ingin memperoleh. Arek lanang wis balik, nyedek arek wedok balik, mesti kepingin demok. Ayo ngomong gak tak taboki ya. Semua kita Pak. Sehingga apa ketika kita sebagai orang laki-laki ketemu arek sing kita dambakan salaman mak kerenyeng. Lah ngoten nggih, sing wedok ya ngono kerenyeng. Wis, nek wis kaya ngono Nabi Adam wis nyedek, wis ndemek pohonnya, maka langkah selanjutnya Nabi Adam Hawa pingin roh rasane buah khuldi. Akhirnya namanya kita mengadakan akad nikah. Nek wis nikah, buah khuldinya dimakan terhadap kita sebagai suami, kepada kita sebagai istri. Buah khuldi iku nek nanggone kitab tafsir Jalalain koyok gandum, nek Indonesia jagung, mesti ono rambute di jagung. Nggih Bu nggih Pak. Mangkane perkono nek rambute mesti rasane kepenak. Enake sak kelenteng, remeke sak rendeng. Wis. Akhirnya merantak anak buah khuldinya. Merantak konatiril mungkontoro dunya brono sandang pangan papan. Akhirnya ruh kita jatuhnya cinta pada buah khuldi itu. Inilah laksana Nabi Adam diusir ke dunia. Bertahun-tahun, beratus tahun akhirnya Allah menemui yang namanya Nabi Adam. Dam, piye kabarmu ning donya? Nyun sewu Gusti, nyonyor. Gak enak. Terus kui kepingin bali nang negeri asalmu. Inilah wa inna ilaihi rajiun. Nek cara jenengan si ana donya, roh iki iso mlebu ning alam akhirat lewat kholwat, meditasi. Nggih Gusti. Ana syarate Dam. Napa syarate Gusti?
Fatalaqa Adamu mir rabbihi kalimatim fataba alaih. Awakmu kudu gelem nrimo kalimatku. Kalimat iki adalah wahyu, Pak. Inilah yang kusebut dinut tauhid. Agama yang bertauhid, ilmu tauhid inilah untuk mengesahkan pada Allah. Untuk menghapus seluruh kesalahan kita yang hati jiwa ini telah bercinta pada selain Allah. Inilah yang disebut sebagai jiwa yang khianat. Inilah jiwa sampean kali kula yang berselingkuh. Nek cara lagune nek nggone Campursari sampean goleki judul lagu Sri Minggat. Sri Minggat. Minggat teko garwa sing sah katut garwane wong liya. Akhirnya rapping ngomong ndang balio Sri. Lah ngaten nggih. Ini ati sampeyan iku diwahyukan, diperingatkan Allah di dalam surat Az-Zumar ayat 54. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayatiyakumul adzab. Wahai jiwa yang tinggalkan aku, lekaslah, kembalilah padaku. Niki Allah. Sebelum datangnya kematianmu. Sebab jikalau kau gak lekas kembali, kematian menjemputmu, tsummalatun sorun, aku tidak akan memberikan pertolong sedikit pun padamu. Na'udzubillahi min dzalik. Pak nyun sewu, ayat iki menjawab dari pertanyaan bagaimana kita sebelum kembali mendekat dan bertemu Allah, jiwa ini kalau sudah mati apakah dikasih pertolongan? Miturut surat Az-Zumar ayat 54, la tunsorun, tidak. Makanya mengapa ada kalimat barzah, alam barzah. Barzah itu artinya dinding. Ruh itu didinding ambek Allah, akhirnya gelap gulita. Sehingga jawab marobuka mboten saged. Angel mboten saged. Nek lesan saiki jawab saged, Pak. Allahu Rabbi. Saged, tapi ketika di saat di situ mboten saged. Dia jawab ya pangerane waktu nek donya mang cara kula banyu ya maun Rabbi. Air iku pangeranku. Engko jawabku ngono. Garakno wong gak tau mati ya Ben. Kok ana sing ngerti tau mati. Akhirnya berkata seperti ini. Quran jawabnya seperti itu Bapak Ibu. Terus berarti bagi golongan-golongan waktu ning dunya wis nampa kalimat ilmu tauhid dan mengamalkan berbentuk khalwat dzikir, maka orang inilah yang dimaksud Allah di dalam surah Al-Baqarah, fataba alaih, mereka kesalahan hati diampuni dening Gusti Allah. Akhirnya Nabi Adam bisa kembali ke negeri akhirat. Mangkane Pak Dalang iku ngekei luru golongan, wadahe negarane loro antara Ngamarta dengan Ngastina. Artinya apa? Iblis dapuke dikongkon nyesatno, malaikat dapuke dikongkon kei hidayah. Lah ngoten to? Saiki pertanyaane ngene. Iblis iki gak iso nglakoni apa sing duduk dapuke. Ngerti dapuk ya? Lakon. Malaikat ya ngono. Sing penting pertanyaannya adalah apakah iblis ketika ditugaskan Allah untuk menggoda kita sebagai umatnya, hamba Allah, dia itu hatinya itu karena Allah apa enggak? Malaikat juga begitu. Terus kita sebagai manusia yang diuji Allah lewat iblis atau nafsu, kira-kira mandeng makhluke rupa nafsu
iblis apa mandeng karena Allah? Karena mandeng. Jikalau mandengi karena Allah, bersaksi sampai melihatnya itu Allahnya, maka golongan yang seperti ini bukan dikatakan golongan yang golongan yang neraka mboten. Sekalipun kita yang katanya itu mengikuti petunjuk dari malaikat, tapi hati kita tidak bisa melihat Allah di dalam diri malaikat, iman kita jatuhnya ada di malaikat, maka hakikatnya bukan syariatnya. Inilah golongan kita yang Allah taruh di anar. Kurang percaya, ayo dibuktekno saiki. Apa sih jenengan kali kula niku salat kok gak iso khusuk? Ojo dikira salat kita yang tekun tiap hari tiap saat iku ndadekno iso jenengan kali kula ning surga dhisik. Besok mboten saged. Ingat, al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu siri ikhlas fiha. Amaliyah itu di mata Allah akan ternilai alias diterima, amaliyah apapun, manakala di dalam amaliyah itu terjadi ikhlas di dalam hati jenengan. Ikhlas karena Allah. Ya apa sih ikhlas itu? Boten ngaku-ngaku kalau kita yang bisa melakukan. Justru ning ati sampean iku netepne yen sejatine laku sumber sangka Allah, ya iki lho ikhlas. Kira-kira jenengan salate wis ngono durung? Nek durung wis ndang lekas dandanono salate. Wis, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Jenengan nek ndelok Pak Dalang, nek wis bar mari kewabeh lakoni golongan Ngastina ambek golongan Ngamarta mlebu nang kotak mboten? Mlebu nang kotak. Kotake dadi siji mboten? Hah? Dadi siji nggih? Iku artine senajana secara dohir jenengan kali kula klebu kelakuan sing belunak lho ya. Tapi ruhaniyah jiwa sampean iku taat nang Allah senajana belunak miturut pandangan wong liya, iku berarti taat ing ngersane Gusti Allah. Mangkane apa ibadah kok ana macam loro? Mahdoh, ghairu mahdoh, murni atau tidak murni. Terserah jenengan pengin mendekat dan ketemu Allah ning ibadah pundi sak kersa panjenengan. Mekaten. Tasik wonten? Nggih. Tasik wonten? Nggih, ibuke dikasih wedal. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun nyuwun pangapunten Gus bilih kala wau sesuai kalih aturipun Mbah Lurah bilih menapa ngaosipun menika kawula tasik awam bilih cara muridipun niki tasik TK ngaten. Dados dalem nyuwun prisa terkait kalih ngaten. Bagaimana apabila ada seorang yang tidak sholat akan tetapi beliau selalu mengingat kepada Allah. Niku ingkang setunggal. Ingkang nomor kalih, bagaimanakah sholat yang benar-benar sholat tidak hanya kita melakukan akan tetapi pikiran itu masih belum kusuk tapi masih harus mengingat hutang dan lain-lain. Mekaten matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye wong iku salat sembrono rang kadang bahkan enggak. Sing penting atine eling. Tolong dibuka di dalam surah Toha ayat 14. Apa maksudnya kita disuruh untuk melakukan sholat? Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholah li
iri. Tujuan jenengan kali kula salat iku diperintahkan untuk ati supaya eling nang Gusti Allah. Bab masalah salat iki macem-macem. Iki sekaligus pembahasan pertanyaan yang kedua. Salat yang betul-betul salat iku bagaimana? Pun sampai buka Al-Baqarah 238. Di situ Gusti Allah dawuh, "Hafidu dong reksa sira kabeh alas sholawati ing atase pira-pira salat ai al maktubah." Salat sing diwajibno iku jasmani ana 5, duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Makanya ayatnya kalimahnya ini memakai kalimat jamak. Jamak as-sholawah. Piro-piro sholat. Loh, iki lo perilakune jasmani. Iki sholat syariat. Dikatakan syariat karena kita jalankan secara fisik. Sebab ini termasuk al-imtithalul awamir. Perkara yang diperintahkan dening Gusti Allah. Tapi ayatnya aja mandek ning kuno. Terus ono wawu ataf sebagai penyambung wassolatil wusta, salat sing ono tengah-tengah. Berarti ikilah salati jiwa, salati roh. Wong Jawa ngarani as-salatun daimun, yaiki salat daim, langgeng 24 jam. Artine waktu dohir sampai iki laku sholat, atimu kudu eling. Lho ngoten lho niki. Ruhaniyahmu kudu sholat. Lah sholat iki artine miturut hakikat bukan ad-du'a. Nek cara syariat as-sholatu ai ad-du'a. Memohon. Tapi diartikan dalam hakikat adalah hadir. Jenengan iki hadir ing ngersane Gusti Allah. Makane apa? Jenengan nek bar takbiratul ihram disunahkan untuk membaca doa iftitah rupa ini wajhatu wajhiya. Iku artine wajib jiwa sampean itu menghadap ke wajah Allah. Lah iki kalau tidak dibimbing ilmu tauhid ya ora bendos. Boten saged. Ibaratnya wong wuta nek gak dituntun tutuk omah ya ora iso tekan omah. Lah nek ana wong wuta mulih terus gak tutuk omah nabrak cagak ya maklumono masalahe gak ro dalan. Cetha nawatap cagak des. Salah enggak? Mboten salah. Karena memang orang ngerti nek ngarepe ana cakak. Kita sholat mengapa gak khusyuk, salahkah? Enggak, miturut prosesi krono durung ngerti sejatine Gusti Allah mripate ati sebab wuta. Pertanyaannya, teruskah kau seperti itu? Silakan sampai jawab sendiri. Kulo enggak akan menyalahkan sendiri. Nek pancen sholat tujuane iku adalah eling, sing dimaksud eling itu madepe jiwa dengan rasa terhadap urip kang sejati yaiku Allah Subhanahu wa taala. Yen lamuno jenengan sholat secara syariat dohir batin sampean iku gak madhep ya eman-eman. Kula mboten nyalahno ning eman. Dari pertanyaan gak sholat tapi eling iku piye? Kula ya ora wani nyalahno. Krana dapuke wong ya dhewe. Wis. Sing nomor loro sejatine salat iku mang ya ngono.
sampean kudu nglakokno salat cara ruhaniyah mang. Nek wis kaya ngono mongko waqumu lillahi qanitin, ayate Gusti Allah dawuh kuwi bakal iso nglakoni salat dengan khusyuk, ya iki carane. Kula sebagai menungso, jenengan nggih sebagai menungso, mboten angsal kula niki ngaku bener nyalahno jenengan. Sebab wong iku dapuke dhewe. Poksinya sendiri-sendiri. Jikalau jenengan iki di posisi ruhaniyah durung iso salat, nggih monggo sakersa jenengan. Terus si B sudah bisa melakukan salat secara ruhaniyah, terus dia itu salat secara syariat kok sembrono. Sing alasane sing penting eling aku. Lah ngoten nggih. Nek pancen sing dimaksud eling di sini ati sampeyan kali kula sadar yen sak temene perkara apa kabeh iku Gusti Allah. Itu tidak cukup dibaca di lisan tapi juga bergemuruh di dalam hati. Kula mboten nyalahke. Mboten. Karena wong iku prosesnya nggih sendiri. Cuma nek kula dikongkon milih ngeten nek kon milih. Nek pilihan iku mung loro lho ya. Apik endi milih endi? Awakmu iku mang negeri akhirat ambek negeri dunya. Nek cuman pilihane mek loro, nek cara kula ya aku kudu milih negeri sing kekal. Wong pilihane iku wonten sekawan kok, Pak. Siji, pilih ndi awakmu negeri dunya tok gak kate akhirat. Loro, pilih ndi awakmu negeri akhirat tok gak kate dunya. Telu, pilih ndi sampen kalih kula niki negeri akhirat ambek negeri dunya. Papat, gak milih kabeh. Terserah kehendak kita masing-masing. Tapi kalau menurut surat Al-Qasas ayat 77 Allah dawuh pertama kali sing harus kau raih adalah negeri akhirat, sementara negeri dunya iki jenengan sampai nikmati aja. Berarti sak tiba-tiba nih sing melarat ojo sampak duweni ati pingin didadekno wong sing sugih. Sing wonten makom sabab ojo njaluk ning gone makom tajrid. Begitu sebaliknya. Ngintira kaya kuning-kuning ning kali niku lho, Pak. Wis ngintir. Iku sanggahane. Bebane mboten berat Bapak Ibu. Enteng ngoten. Niku nek kersa. Tapi wong sinten mawon tidak akan pernah membenarkan pendapat orang lain dan menyalahkan menyalahkan pendapat dirinya. Nggak akan pernah wong iku seperti, bahkan sebaliknya dia akan membenarkan pendapatnya dan menyalahkan pendapat orang lain yang tidak sama dengan pendapatnya sendiri. Kebanyakan ngoten. Nyun sewu Pak, sampean ngerti dosa muka? Dosa muka, mukane 10. Musuhe niku Anoman. Lah ngoten nggih. Asline ngono nek iso aku ojo dadekno ngene. Dadekno golongane Pandhawa 5 ae. Asline ngoten. Tapi berhubung dapuke ya apa maneh. Lho ngoten lho. Sing penting jenengan kali kula iki faqadistamsaka bil urwatil wuthqa. Ngeco italine urip, ngeco italine Allah yaiku dzikir. Urusan sampean kali kula ditaruh Allah ning pundi wae wis urusane Allah.
itulah yang disebut wa aslimu lahu, pasrah totalitas sedaya apa wae iku kehendaki Gusti Allah. Salat yang ngono. Kalau jenengan ditaruh Allah milih sing nomor 3 tadi, ya toh. Ya njaba sak jerone, ya dunya sak akhirate pun sampean lampahi niki. Tapi jangan sekali-kali kita menyalahkan orang yang tidak sama dengan pilihan kita. Sebab Qur'ane Al-Baqarah 2556 Gusti Allah dawuh, la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghayy. Muhammad, ya. Ajaran iki enggak boleh kau paksakan orang lain untuk mengikutimu. Jangan. Sebab ajaran iki hak asasi. Tugasmu iku cuman siji, wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhiran. Memberikan kabar baik terhadap mereka yang beriman atas ajaranmu, wa nadhiran, dan memberikan peringatan terhadap mereka yang tidak percaya. Wis iku tok. Gak ada hak awakmu untuk memaksakan diri mengikuti awakmu. Siap Gusti. Wa qala aidon wa ma arsalnaka illa rahmatal lil ngalamin. Dengan begitulah rahmat sing muncul. Akhirnya Kanjeng Nabi gak gampang nyalahno wong liya. Abot lho Bu, ngeten iki ya. Abot. Ngeji tauhid niku abot. Sanggahane resikone abot. Kula mawon tahun 95 sampai 2000 kula ngajarno ilmu syariat ning pondok cara nahwu tutuk Alfiyah Ibnu Malik. Mancik Jawahirul Maknun dikon berhenti ambek Gusti Allah. Gantiin rambutan wong tuwek-tuwek. Berarti saya harus ngaji tentang ilmu sejati, ilmu tauhid. Ya untung yang namanya abah saya itu membekali 2 ilmu itu, termasuk masayih yang pernah ku sowani tentang ilmu tauhid, tentang ilmu sejati. Ternyata ilmu sejati itu sumber dari Al-Quran. Nggak percaya tak buka no kitabe. Selama ini kita dulu kan mengatakan kejawen itu sesat. Lah ngoten nggih. Gak salah miturut pandangan wong syariat sing durung ngerti tauhid. Tapi nek wis ngerti tauhid, dia akan tahu apa isinya. Petunjuknya apa? Mung siji Pak. Litakarrubillah waliqaihi, mendekat kepada Sang Yang Dumadi, Sang Yang Tunggal, untuk bertemu. Iku nek basa Jawa. Nek basa Qur'ane jenengan litaqarrubillah waliqaihi, mendekat dan bertemu Gusti Allah dalam rangka mengesakan. Akhirnya tahun 2000 sampai 2005 kula nyampe no iku sejarah ada. Secara diam-diam saya. Dadi mboten ngeten. Dadi kula ning griya niku ndamel gubuk. Gubuk saking bambu paling tidak jumlahe wong selawi. Pun kula bahasno klenik dalu. Tapi bahasane bahasa kinayah. 5 tahun tak takoni, Pak tok kula mboten nampa ibu biyen niku. Paham apa? Mboten ceguk, mboten watuk. Mek ngeten tok. Godhog. Saya coba ya napa? Karena memakai bahasa kinayah. Sejarahku dulu nggih ngoten, Pak. Ketika orang tua masayih menjelaskan tentang ilmu tauhid atau ilmu sejati pakai isyarah. Yang saya tanya alasannya takut fitnah. Yang kedua saya supaya biriyadati wal adhkar,
supaya gelem riadah dan dzikir terus urusannya opo jare padahal gak paham ya do wikir tok Pak mulai tahun 74 kula niki dzikir sir niku sedina semuanya 20.000 sampai kula nate sampai gendeng jare wong-wongi gendeng dadi ndelok godhong ngeten godhonge muni aku Allah ndelok cagake muni aku Allah sih kira-kira gak ngelu andas kopi ajenge kula unjuk makanan ajenge kula dahar ngomong kopi nih aku Allah wis gak sida makane kula mboten saged lemu ket biyen mboten saged lemu biyen tambah kawuru kaya datuk maringgi kula saged rada lemu iku ana LP wonten penjara lah piye lho Pak esuk diterimangan awan nggih sore nggih turu dijaga jan urip merdeka sampai nek kepingin urip merdeka nang penjara carane gampang ana liwat tempilingen engko cek dikasusno penganiayaan mlebu penjara mangan gak usah nyambut gawe sampean teko dhewe turu dijaga lho wong penting lho estu bebas sampean iku ya wis gak nyambut gawe wis gak apa mangan gratis niku nek gelem pun apa iku mang terus lah oke akhirnya masuklah tahun 2006 saya berpikir dari himmah ya Allah izinkanlah kami untuk menyampaikan di tengah umum sekaligus dengan bahasa-bahasa tidak kinayah sampai detik iki jawabe napa nek gelem gulumu dipedhot tuh monggo berarti siap mati siap dibenci siap segala-galanya semua itu sudah aku alami Pak saya ditidurkan Allah hampir 1 tahun tidak tahu mana istriku tidak mau mana anakku mana nyambut gaweku mboten ngerti wong kampung ngarani al mukhlasonu utai mukhlason itu gendengiu gendeng sak kampung ngarani kula gendeng padahal mboten cuman kula turu yo gak eruh ta Pak gak eruh kula niki jasad kula apa ya ora ngerti sing jarine Pak Kades pada saat itu kadese ponakan kula Gus, jenengan siyen nek ana orkes mesti teko. Munggah joget ngono, Pak. Terus aneh sampean joget enggak pakai kelambi. Sarung yo gak pakai, suwal yo gak. Lah terus yo apa? Persis arek cilik. Ngono ah. Wong turu iku gak ero awake, Pak. Coba sampean turu. Sampai sarungan opo sualan gak ngerti wesan karena nikmati sampai bertemu Allah ujug-ujug moro esuk loh gak kerasa lah ngeten nggih gak kerasa itulah alam akhirat itu Pak alam akhirat sedino dibanding alam dunya iku ketemune waktune 50.000 tahun alam dunya dicoba ngeno tak ulangi maneh 1 hari alam akhirat iku sama dengan 50.000 tahun alam dunya makanya jenengan sare mari isak kok ujuk-ujuk subuh gak kerasa lah ngoten nah dicoba sampean melek poo mbu ambek apa lah wis kok suwene lah ngoten nggih suwe karena ruhania sampean iku kali kula ana alam dunya mlebu nang alam akhirat lah gak kerasa masih rong dunya rong dina siapa Ashabul Kahfi sampai 350 tahun dia nggak makan nggak minum yura popoi di dalam gua ya toh Ashabul Kahfi apa Allah gak kuwasa ngoten niku kuwasa toh mangkane jenengan sang duwe niat untuk kholwat mlebu kamar ojo nggawa kerdus isine mie
nyiapno rokok rong pres. Ojo. Nek Gusti Allah ngersakno sampean gak luwe. Gunakan terus hati berzikir, munajat datang Allah. Nek Gusti Allah ngersakno luwe, mesti sampean kok metu nang pawon golek daharan. Rapopo. Niku nggih wonten dalile walatan sanasibaka minad dunya. Nek wetengmu luwe ya mangano. Anu Gus antisipasi kok nggo misak kerdus. Rokoke rong pres go nang jero kamar, Pak. Nek ngene sak kompore ae pisan. Allah. Pun Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Dari pertanyaan tersebut bisa kami simpulkan wis awak dhewe dideleh Gusti Allah ning ndi terserah apa Gusti Allah. Ya. Jenengan ditekunkan salate tekunono. Enggak ditekunkan sing penting ati sampean kali kula nyun sewu bukan berarti kula nyembranakne salat lho mboten lho nggih. Qur'ane wis ana hafid iku perintah hafidu jagalah alas sholawah ing atasi piro-piro salat lima waktu iku. Tapi wassolatil wusta laksanakno juga salat roh iki. Wis aku yakin jenengan mengke akan didandani sendiri syariat sampai datang Allah. Sama sampai nandur kacang ketika sudah muncul wite bijine kacang ning lemah mangkan sirno lah ngoten nggih sing ditandur mang lho sirno nanti akan muncul kacang lagi dengan pembalut atau syariat yang lebih baru lagi. Sama jagung nggih ngoten mesti ketutup ambek kulite jagung. Lah ngoten nggih. Wis ikulah hukum alam, itulah sunnatullah, hukum sunnatullah. Sing penting ojo ngatur Gusti Allah. Awak dhewe sebabe sing diatur. Mekaten